Ya kerjane sampean wis rampung apa, Rong? Durung ya. Paling durung meneh rampung. Nemen mudhe gendang iso ganti penggawean. Iya. Agak Bu. Ngantuk. Ya menok turu lemah temen. Bencong ini metu wae. Rek, sampean turu. Iya. Rek, Hmm. arep turu. Iya iki aman turu lho. Rek, Ya, wis turu apa, Rong? mau takon lho. Anak turu barang wis ngantuk banget iki sok coba lah takon wae. Turu. Lemah.